Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi akhalan nikah wa harrama syifa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Engkang tuhu kinebekten para sepuh lan bini sepuh dumateng para alim ulama khususipun Simbah Kiai Haji Tolcah engkang tansah kula ata-azimi penganten sarimbit saha panggebyong saking dusun Dompelan ingkang kawula hormati. Sedaya tamu undangan para pilenggah ingkang kawula hormati. Langkung rumiyin kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten-pinten kenikmatan sehingga wonten siang menika kita waget makempal wonten acara Walimatul Ngurusi ingkang mugi-mugi ndadosaken berkah dumateng kita sedaya umumipun lan berkah dumateng penganten kekalih khususipun. Shalawat lan salam kita aturaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun wonten yaumul kiamah menjang. Allahumma amin. Hadirin ingkang kawula hormati, kawula wonten mriki badhe nderekaken runtuting adicara ingkang sampun karancang inggih menika. Titik laksana ingkang sepisan pambuka. Kelajengaken ingkang urut kalih waosan ayat suci Al-Qur'an. Wondene adicara ingkang angka 3 atur pambagi harja. Adicara urut angka sekawan atur pasrah penganten putri. Wondene adicara angka gangsal atur penampining pinanganten putri. Adicara ingkang angka 6 sabda tama saha doaipun. Adicara ingkang urut 7 panutup. Pramila ngengeti wekdal ingkang sawetawis sonten, monggo kita pikak sareng-sareng kanthi waosan umul kitab. Tujudo ila wali syafaati Rasulillah Al-Fatihah. Mugi-mugi dados lancaripun acara siang menika. Acara ingkang angka kalih inggih menika waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kaasta dening Bapak Qoderi. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken. Sadaqallahul azim. Mugi-mugi waosan ayat suci Al-Qur'an dados berkah dumateng pawaos lan lumeber dumateng kita sedaya. Adicara ingkang urut 3 atur pambagi harja ingkang badhe kaasta dening Bapak Kiai Mahmud. Dumateng Bapak Kiai Mahmud kawula semanggaaken. Mekanten kawula aturaken matur nuwun. Mengko adicara ingkang angka sekawan atur pasrah penganten putri dumateng ingkang mewakili kula aturaken. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken matur nuwun. Adicara salajengipun atur panampining penganten putri ingkang badhe kaasta panjenenganipun Bapak Kepala Desa Ngadirejo. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken. Matur nuwun kawula aturaken. Adicara salajengipun skors dumateng rencang-rencang juru ladi kawula semanggaaken. Ngancik adicara ingkang urut angka 6 sabda tomi ingkang badhe dipun astos Simbah Kiai Haji Tolcah. Dumateng Simbah Kiai Haji Tolcah kawula semanggaaken saha dipun suwun doaipun. Mekanten atur pangandikan saking Simbah Kiai Haji Tolcah kawula aturaken matur nuwun. Ngancik adicara ingkang terakhir panutup. Hanganing saderengipun kita tutup dumateng pinanganten sarimbit kawula suwun cengkar saking panggenan tinuju pintu keluar. Tak perlu maringi kesempatan dumateng para tamu ingkang badhe jawat asta ugi nyuwun tambahing doarstu. Mekanten runtuting adicara ingkang sampun kalampah, monggo sareng-sareng kita tutup pahargyan wonten siang menika kanthi waosan tahmid. Kawula nderekaken alhamdulillahirabbil alamin. Saking kawula anggenipun nderekaken acara, mbok bilih kawula anggenipun matur kathah sasar susur ingkang boten ranandi wonten penggalih panjenengan sedaya. Kawula nyuwun agunging samudra pangaksami. Cekap semanten kawula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.